Sik to, Dik. Aku nyambut gawe kepotang panting rekosone koyo ngene. Nek pengin komunikasi karo awakmu. Nek ajane aku salah ya sepurane, Dik. Terus. Jane iki aku ora masalah. Aku mung sama kowe kegiatan nyaman karo liyane. Mas, bangun mas.
dicariin bapak, semennya habis. Eh, woi, ya Allah, tiba nomek ngipi. Ngerti yo sayang, aku wegah kelangan.